kaplak yang kana senenge ngalor ngedul ora gelem ngreng wong tuwa ora ngerti wong tuane nyarah nek ngerti panjane satu anak Honda kok gede mah dadi apa ya terus ke ora ngerti nek seneng wadone bakal nyangeng kowe barang ah ora melas sih wong tuane dipajak ya nek Sis, berani domongi? Kenapa pak? Buan mbak kamu ya yang lupa cokol. Ah, sorry pak, nyos janjian iki karo balane mau. Pan mengenti. Pan dolan ra canone. Dolan terus gede-gede napa nunggu ngapa? Lu ngubes ngadoh dolan mana? Sabili kena sisan kak wong ya ono temen janar sono. Tang nyong. Tang ora. Cepet sis majar kesuwen. Sabar di tak ngarah set ra iki men mlebu langsung. Aleh Ngarapa? Ngarah wiji krambol kowe kaya ngarah cewek tok. Sis. Kan acek liwat ajine porjan ke sis. Oh, ah iki kae gembong. jos men iki. Tuh kena kae nak kowe. Astagfirullahaladzim. Mbak oleh kawan pura. Nggih, angsal. Assalamualaikum. Tuh. Bolone por. Tuh iki merepot. Set. Sis. Mere sis, krambol sis. Campur wae. Oh, sorry iki, Bro. Nyong lagi ana urusan dewek iki. Gayane por dodolan krampura wegah. Ngapa? Lo cewek sing kae konangan langsung gayane. Iya, elek. Elek. Rembuk gayane. Ya Allah, asune. Siapa iki nang sini pore? Jatuh di pacare nyong iki. Ya Allah, alhamdulillah wis ndene aneh. Rembuk dedi iki. Wah, asune por. Duh. Tali. Gas. Tali. Antek. Sis, udan sis, udan. Jangkrik bocah. Senenge ngerjani wong lulu. Siapa telepon? Kasih. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa dek? Tumben temen kasih wis nelpon ae. Kasih apa nih? Delok iki jam biru. Walah, oh jam 10 jebule. Nanti ini game kasih dek. Kenapa pernah telepon kasih kae? Oh, nganu Mas. Dikene Pak nek sampean serius kali kula, keten griya sakniki. Siap. Mau bengi langsung cus gas lu pokoknya ora kesuwen. Oh, nggih, yampun, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yes. Mantep. Masuk iki. Tak dulu gua. Tak bener rumah iki mana?
Jajal lah, kita mau ikut temenan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo Brebet. Monggo pinarak riyen kali tak ditimbali bapake. Nggih, nuwun. Pak, sehat, Pak? Alhamdulillah. Ya, Nggih. Nggih. mboten napa meneh? Nganu, Pak. Nek kula mriki badhe Dan monggo. nganu, Pak. Kula mriki anu Oh, apa iki sing jenenge jare sing seneng karo anak inyo, Pak? nggih, Pak. Nggih, leres. Bener? Nggih, Pak, itu leres. Nek kowe pancen seneng karo anak inyong, tapi ana syarate. Syaratnya napa niku, Pak? Sing siji. Kowe kudu wis mapan. Lah sing ping pindhone kowe ngrewangi bapak ngurmati wedhus nganti manak. Tak tempo 2 bulan. Nek nganti ora manak, berarti kowe gagal dadi mantune nyong. Paham? Insyaallah, Pak, paham. Insyaallah kula saged. Pak, kopi nek asal kula nggih, Pak. Oh, monggo. Nuwun, Pak. Manis. Alhamdulillah. Ya, Pak, kula pamit riyen, Pak. Nggih, Monggo, Pak. Nggih. Pak, arep nang ndi? Pan ngapa tahun arep barange? Panur cokol nyong nggih. Ketumben temen kok lur cokole. Kalak-kalak karo wong sampean ra. Bener nek ya ngono, jenenge wis sadis tobat. Sing penting nek lur cokol sing alon. Ajeng ora tandurane wong, ajeng nyolong. Ora, Pak. Arep nang ndi ra? Kae nang cangkae Jokot. Heeh. Ngopi ora tawa-tawa, Pak. Pantese kowe sing nyogo. Bocah sarapan apa kak marah-marah gelem memet cokol kae ya? Wis, Pak. Nyolong we. Kadal anang duwe. Apa iki telepon? Halo? Mas, jare Pak sampean wis gagal. Nyo wis dijodohna karo Pak Jare Pak esuk nikahe. Ah, tak kayak gue temen, Dek. Pernah nyong guru gagal sih. Apa semas ora sayang karo nyong sampean? Ya cinta, tapi nyo ora bisa bantah Pak Mau diturhaka sih. Oh, ya wes nak tak terima bae nek kaya kono. Tapi nyong pengen ngerti siapa wonge sing beruntung oleh sampean. Kok tak dikirimi fotone. Ya wes sepurane. Kadal. Jangan lupa subscribe WB Channel, WEBE Channel. Wong lanang kuwi kerja, ora mung gaya. Mas, jare bapak sampean wis gagal. Nyo wis didot apa Nyo salah ngomong, nyo salah ngomong. Cocok.
Assalamualaikum.